Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa azwajihi wa auladihi wa ahli baitihi karam. Wa ila hadri jami' ahwanihi min al-anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada was salihin wa sahabati wa tabi'in wa tabi' tabi'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin jami' malaikatil muqarrabin minas samawati wal ardi khususan. Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa al-Hadi Syabil Asra Syaidul Rasul kan khas wa al-Hamid Ruhi li badihi Allahu al-Fatiha a'udzu billahi minasy syaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim rabbil alamin rahmanir rahim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wutuhal arifina birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu adabit ta'am. Kitabu adabit ta'am utawi iku kitab nerangaken tata kramane mangan, to'am bimakna mangan. Itu to'am bimakna jenis makanan, bukan, tapi to'am bimakna al-akal. Ini kok sumuk. Agama Islam itu mengatur segalanya, segala sendi kehidupan manusia itu diatur. Sampai dalam hal mangan mawon wonten aturan. Tidak ada yang sesempurna ajaran agama Islam. Golek ono wis ora ono. Cewek ae diatur, arep turu ono aturane. Arep kumpul karo bojo ana aturane. Wis pokoke segala sendi kehidupan ada aturan. Arep mlebu WC ana aturan. Ini agama Islam ketika sendi kehidupan itu masuk dalam aturan-aturan yang ada dalam agama Islam, maka hal ini menunjukkan Islam itu sempurna. Sempurna. Babut tasmiyati utawi iki kubab maca bismillah. Oleh maca bismillah mau fi awalihi ing dalam kawitane mangan. To'am bimana mangan. Walhamdulillah bab maca alhamdulillah fi akhirihi ing dalam akhire mangan. Jadi memulai sesuatu dengan bismillah termasuk memulai mangan, ini kita sunahkan maos bismillah. Mantun mangan disunahkan alhamdulillah. Ini sunah ngoten lho, sithik-sithik sunah Kanjeng Nabi dilakoni. Nek wingi nganggo klambi teng nganggo macam-macam apapun, kalau yang baik mendahulukan anggota sengka kanan. Termasuk Arab nganggu klambi mulai dari kanan. Engko nek melepas kiri dan lain sebagainya. Sunah-sunah seperti ini kita lakukan. Ketoke enteng tapi ganjarannya gede. Diniati ngelindakan sunah Kanjeng Nabi. An Amr bin Abi Salamata. Sangkeng Amr bin Abu Salamah. Radiyallahu anhuma qala dawu sapa Amr bin Abu Salamah
Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sammillaha wa qul bi yaminika wa qul mimma yalika. Sami nyebuta sira Allah ing Gusti Allah. Sami nyebuta sira Allah ing Gusti Allah, yakni maca bismillah. Nah, arep mangan maca bismillah. Wa qul lan mangan sira bi yaminika kelawan tangan sir kanan sira. Nek mangan nganggo tangan kanan. Wa qul lan mangan sapa sira mimma dari makanan yali kang nyandingi apa maka ing sira. Makanlah makanan yang di dekatmu. Aja mangan panganan sing wado mbok jupuk mbok rowanggeh. Mari ngono kelambimu keringetmu netes. Keringet kok kelek netes ning sayuran. Nah, iki kacau. Jadi oleh mangan itu ya makanan yang di sekelilingmu itu loh. Yang sekitarmu itu aja. Ono ne tempe diambil tempe, ono ne payek diambil payek. Lho niku. Ono teri diambil teri, ono tahu diambil tahu. Eh pas rezeki rezekinan, nek pas ngarepmu iku daging kabeh rezekimu daging. Tipe sampean gak doyan daging. Lho niku. Monggo Yai Mat. Yai Mamat. Diatur daging-daging ora dicupuk belas. Monggo lah Yai. Tempene tambah diadohno. Tahune tambah diadohno. Karepe iku menghormati. Karepe tibae tambah belas ora dicupuk. Waduh. Yai Mamat tibae anu ya sederhana sekali. Sederhana piye? Memancen ra doyan. Mulai misak-misak apa le? Kesandung apa mboten? Apa le? Tempene didono wae. Lah niki. Muttafaqun arti mangan yang di hadapan kamu. Lah mangane bagi teman itu kudu pangertian. Kira-kira nek ngarepe arek iku kaena sing nang ngarepmu kok sing enak-enak ning ngarepmu dilihat daging ayam panggang mari ngono apa ikan bakar ini Gus aja mbok pek dhewe dibagine tanjib sithik sampean manungnya kilo ngono lho carane dupengno aja tambah dipek dhewe dikuasai dhewe muttafaqun alaih. Memang tata krama mangan seperti itu. Apa yang ada di hadapanmu itulah yang Anda makan. Wa an Aisyah ta kecuali prasmanan nanti arep jupuk wis mubeng dhisik. Nah, iku terserah sak karepmu. Jupuk sate kena, sate jupuk limo, daging jupuk loro, rong iris, ayam jupuk rong potong, tempe telung potong, tahu rong potong. Marino ana pentol baksone dicupuk. Iki juglangan weteng. Ngabeh dipakan. Nah, ini prasmanan nggih ngoten niku. Kula nek nyawang ning prasmanan wong, kula nyawang tok ning prasmanan ning gone gedhong ning dom niku nyawang tok. Kelakuane wong mangan. Wong wis ngene kan. Ngumpul kula niku sate lagi metu stek langsung. Astagfirullahaladzim. Mulane iku golek apa ya sing pas rono entek, rono entek. Marane gigit jari wis mule. Wes. Nang tanggumune yo begitu mulih bareng metu tibake wonge yo guayang mangan kok rakus men ora tau mangan kowe. Mengane kulane kadang-kadang nek arep berangkat ning gone napa jenenge niki prasmanan ngoten niku kula mangan dhisik. Wetengku cek wareg engko ning kono cek gak kepinginan. Sebab wong iku diantara kepinginan eko, kepinginan iki ku wetenge luwe. Ewul-ewul. Nek ewul-ewul ilakes masyaallah, jangankan kok ngerti sate. Ngerti urap iku wis kaya ngerti opo ngene.
Iki mergo ewul, makanan ewul ku wah luar biasa. Kayak Mamat yang bentuknya ewul. Lha iku nyenengno Mas, mas sampeyan ndek bojone bojomu senodo Mas Mamat nyenengno opo kok doyan. Ora kok opo doyan nduk, Mamat bojone iku joglangan. Sari Mat gojlok Mat. Gojlokan teh Mat iki Mat. Ora temenanan iki. Engko nek jak mangan mbah ben ora Mat iki. Temenan kok tiap pahawa yang dianggap joglangan. Orang itu guyonan mah guyon. Contoh, ya kudu ana sing contoh bareng. Nek kok Gus Baik iku sapa jenenge? Rohin karo sapa situ ene Gus Baik iku. Nong di para sing digojlokan niku. Sampai terkenal. Kang Rohin karo sapa ta sini? Mustafa. Kang Mustafa karo Kang Rohin iku terkenal. Tiba-tiba wonge kaya Mamat Gwede Kang Rohin. Nes. Wa an Aisyah ta Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Qala dawu sapa Sayyidah Aisyah? Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Idza akala nalikane mangan sapa hatukum salah siji sira kabeh. Nek sampean arep mangan falyadhkur maka ndaklah menyebut sapa ahad ismallahi ing asmane Gusti Allah tegese maos bismillah. Nek sampean arep mangan maca bismillah bismillahirrahmanirrahim celeguk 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 lho mangan kok celeguk celeguk piye to. Fa inna siya mongko lamun lali sapa ahad ketika ning awal kok lali maca bismillah. Wow, fa inna siya mongko lamun lali sapa wong lali ayat kura ing menyebut sapa ahad menyebut ismallahi ing asmane Gusti Allah ule nyebut mau fi awalihi ing dalam kawitane to'am kawitane akal kawitane mangan ketika di awal arep mangan kok lali maca bismillah ya apa ya fal yakul mongko ngucap sapa wong ngucap bismillahi awalahu wa akhirahu longatan. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah awalahu ing dalam kawitane mangan wa akhirahu lan ing dalam akhire mangan longatan. Bismillahi awalahu wa akhirahu. Ne awal lali tengah-tengah lak eling yo sejak eling itu maca bismillahi awalahu wa akhirahu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala lan dawu sapa Tirmidzi hadithun hasanun sahih. Ini adalah hadis hasan lagi sahih. Wa an Jabir saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu qala dawu sapa sahabat Jabir sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku mendengar Rasulullah yaqulu hale dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Idza takhala nalikane masuk sapa ar-rajulu seorang laki-laki wong ya lanang ya wedok sejatine. Mlebu baitahu ing omahe fazakaro lalu menyebut sapa man sapa rajul Allah ing Gusti Allah inda dukhulihi nalikane mlebu ing omah inda dukhulihi nalikane mlebu ing dalam omah wa inda ta'amihi lan ing dalam mangane rajul ketika wong mlebu omah lalu ketika dia masuk rumah itu dia menyebut Allah bismillahirrahmanirrahim lalu di dalam rumah dia makan-makan juga menyebut asmane Gusti Allah bismillahirrahmanirrahim qala maka berkata ketika orang seperti itu masuk rumah lalu makan
semuanya selalu diawali dengan membaca bismillah, maka qala berkata, sapa seberkata asyaitonu syaiton. Dia berkata li ashabihi pada sahabat-sahabatnya, mengkonco-koncone setan. Dia mengatakan, hei konco-konco, lama bita lakum, ora ono panggonan nginep iku maujud lakum bagi kalian. Gonong-gon, ningkene gonong-gon lodang wis kuabe diisi rahmat. Wala asalan ora ono makan malam, tidak ada jamuan makan wis. Wonge sing di omah maca bismillah tibake. Ora ana panggonan nginep, ora ana panggon mlebu nang omahe. Sebabe sing nang jero omah maca bismillah. Makane keuntungan rumah dipakai untuk ngaji. Keuntungan rumah dipakai untuk sholat itu di situ. Nggih. Dia selalu ada ucapan bismillah di situ. Ana bismillah, ana maca Qur'ane. Makanya rumah itu nanti digawe mau sholat, digawe ngaji, gawe maca Quran. Iki rumahku padang, rumahmu itu pak padang. Begitu juga hatimu, rumah yang namanya hatimu itu, kalau kamu gunakan untuk zikir, kalau kamu gunakan untuk maca bismillah, itu apa jenenge? Gak bakal dileboni setan. Setan mengatakan, gak ono nggone atine, gak ono makanan. Kau nong grogoti apa hatinya, wes gak ada makanan, lu ngoten. Niku nek orang itu mau cobis, mila. Ida ada kola bayi tahu ini bisa rumah sebenarnya juga bisa rumah yang namanya hati, lu ngoten. Wa ida ada kola, lanalikane masuk sapa wong, eng jero omah masuk dalam rumah. Falam yadkur, lalu dia tidak menyebut Allah ing Gusti Allah. Dia gak maca bismillah. Inda dukhulihi nalikane mlebu ing dalam omah. Qala moko berkata sapa syaitani setan. Setan berkata, "Hei kanca-kanca, adraktumul mabit. Adraktum kalian telah mendapatkan malam ini atau hari ini al mabita panggonan nginep, panggonan ngoten mawon. Sekarang kalian mendapat tempat di sini." Karena wonge mlebune gak maca bismillah kok longgar kabeh kae. Lho ngoten. Wa idza lam yadhkur nalikane ora nyebut sapa man sapa ahad sapa rajul Allah Gusti Allah. Inda ta'amihi nalikane mangane rajul. Ketika seseorang tadi mangan gak maca bismillah, qala mongko ngucap sapa setan. Hei kanca-kanca, adraktumul mabita wal asya. Adraktum kalian mendapatkan pada hari ini, saat ini, malam ini, karena mendapatkan al-mabita, tempat singgah, tempat nginep, wal asya'alan jamuan makan malam. Enak iki mangan-mangan. Plok-plok-plok-plok. Mangan-mangan. Rawahu bos muslim. Ngoten, maca bismillah, apa-apa maca bismillah. Termasuk ya Arab kumpul bojo aja sampai lali maca bismillah. Bilang, kau nih sampai gak maca bismillah, setan melok urun sampai jimat bojomu, setan yang melok jimat bojomu. Lo ngoten, engko anak yo dadi anakmu yo anake setan, makane wangel tenan tuturane lo ngono. Itu mergo mbiyen oleh tandur ora maca bismillah. Lo ngono, bismillahirrahmanirrahim ngono tok cukup. Alhamdulillah. Rawahu Muslim. Wis maca bismillah. Lane masuk rumah, yo assalamualaikum bareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bis mlebu kanan, masuk tangan kaki kanan maca bismillahirrahmanirrahim. Mari ngono maca kulhu. Kul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maka penghuni rumah itu tidak akan kehabisan duit. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Insyaallah mengalir rezekine sampean. Kaya dene mengalire banyu. Rawahu Muslim. An Hudzaifah, saking sahabat Hudzaifah
radhiyallahu anhu qala dawu sapa Hudzaifah. Beliau mengatakan kunna ana sapa kita iku haidza hadarna apabila kita hadir ma'a Rasulillah bersama Rasulullah SAW alaihi wasallam ta'aman ing makanan ing jamuan makan. Ketika kami hadir bersama Rasulullah di jamuan makan, lam nadha', maka tidaklah kami meletakkan aidiyana ing tangan-tangan kami. Kami tidak akan mengambil nasi, kami tidak akan mengambil apapun dari jamuan makan itu, hatta yabda'a, sehingga memulai, hatta yabda'a, sehingga ngawiti memulai sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fayadu'a mongko nyeleh sapa Kanjeng Nabi yadahu ing astane Kanjeng Nabi. Ngene Kanjeng Nabi wis mundut baru kami mengambil. Wa inna sungguhnya kami iku hadirna telah hadir kami mahu bersama Kanjeng Nabi marotan ing dalam ambalan yang liya di kesempatan yang lain kami menghadiri bersama Kanjeng Nabi ta'aman ing jamuan makan. Suatu saat kami datang bersama Kanjeng Nabi di jamuan makan merupakan undangan dari para sahabat. Maka faja'at, tiba-tiba datanglah sapa jariyatun, seorang budak wanita. Ka'annaha seakan-akan jariyah tadi ikut tudfa'u dijongkrokno, didorong. Seolah-olah wanita tadi datang dijorokno, langsung mengambil makanan. Fadzahabat, mongko tumandang sapa jariyah iku lita doa meletakkan sapa jariyah yadaha ing tangane fit ta'ami ing dalam makan. Tiba-tiba ada seorang wanita, seakan-akan wanita tadi dijongkrokno, didorong, berudup, langsung mengambil, menjulurkan tangannya, meletakkan tangannya di makanan, terus langsung ambil ngono. Fa khadha, mongko nyekel sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyekel biadia kelawan tangane jariah tadi. Tangan cekel Kanjeng, hop. Gak kena ini, langsung jupuk. Disaut kali Kanjeng Nabi tangane jariah tadi. Tsumma ja'a lalu datang sapa Arabiyun, seorang badui, wong lanang badui. Ka'annama seakan-akan yudfa'u dia dijongkrokno atau didorong. Gruguduk. Fa khadha lalu mengambil sapa Kanjeng Nabi biadihi kelawan tangane Arabi, cekel pisan. Faqala lalu dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Eh rungokno, mangan kok iso kaya ngene. Inna syaitana, sesungguhnya syaitan iku yastahilu menganggap halal sapa syaitan at-ta'ama ing makanan, mengatau memperbolehna sapa syaitan at-ta'ama ing mangan alla yadhkura, kiranya orang nyebut sapa syaitan yuzkara apa yadhkura yuzkara ya alla yuzkara, kiranya tidak disebut apa ismullahi ta'ala asmane Gusti Allah ta'ala alaihi ing atase to'am. Syaitan iku nek arep mangan sekak kathek maca bismillah. Lho niku. Wa innahu sak temene setan iku ja'a teko sapa setan bihadhil jariyati kelawan ikilah wanita liyastahila supaya nganggep halal, nganggep oleh biha kelawan jari sapa setan biha kelawan jariyah. Fa akhadtu lalu mengambil sapa iso menangkap sapa isun biha dia kelawan tangane jariyah. Fa ja'a lalu datang bihadal sapa setan datang bihadal Arabi kelawan ikilah apa iku wong desa liyastahila supaya menghalalkan menganggap halal sapa iku ma'arab setan bihi kelawan Arabi tadi. Fa akhadtu moko menangkap sapa isun biadi kelan tangane apa Arabi sing ternyata itu dimasuki setan. Kanjeng Nabi yo rohae. Wah iki setan nang jero iki. Kesus langsung cekel-cek. Lho niku. Walladzi demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadi dalam kekuasaannya. Inna yadahu sak temene tangane setan iku fiati
ada dalam tanganku ma'ayadehima bersama tangane wong loro tadi si rojul karo si jari jariah karo akrobi ni wong. Jadi tangane setan cekel karo kanjeng Nabi bersamaan kanjeng Nabi nyekel karo apa jenenge tangane seorang jariah karo akrobi tadi. Sumadha karo lalu menyebut sapa kanjeng Nabi isma Allah yang semane Gusti Allah taala wa akala lan dahar sapa kanjeng Nabi. Maka setan gigit jari sudah enggak bisa lagi mangan bareng-bareng arek niku wau. Lho niku. Dadi nek mangan gak maca bismillah niki dibarengi kalih setan. Sampeyan mangan setan yo melok mangan. Sampeyan muluk setan melok muluk. Lho niku. Dan persis wis. Dan persis. Ora ana klerune. Sampeyan muluk yo muluk. Setan muluk. Nek sampeyan ngombe setan yo melok ngombe. Berarti persis menirukan dirimu. Kang basa sahabat radhiyallahu anhu qala dawu sapa Ummu Athiyah. Sapa Ummu Athiyah? Umayyah ya. Sabale maneh an Umayyah ta. Saking Umayyah kok Ummu Athiyah sih piye to, Bang? Oh, kelingan Bung Athiyah ya. Mangat. Kelingan kalau mangat. Kok gak ana Athiyah kok iso muni Athiyah piye to? Wa'an ummu ngono umayna wa'an umayyata saking Umayyah bin Makhshi as-sahabi radhiyallahu anhu qala kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku jalisan duduk-duduk suatu saat kanjeng Nabi duduk-duduk wa rajulun utai wong lanang iku yakulu mangan sapa rajul falam yusami lalu dia tidak menyebut Allah ing asmane Allah gak maca bismillah hatta lam yabqa hingga tidak tersisa min tu'amihi saking makanannya apa yang tidak tersisa illa luqmatun kecuali satu puluhan tidak tersisa makanannya kecuali hanya satu puluh masih ada satu puluhan tek wis karek sak puluhan tok sing terakhir sejak awal gak maca bismillah falam marofa'a mongko nalikane ngangkat sapa rajul haing lukmah puluhan sing terakhir diangkat ila fihi maring cangkeme rajul mau diangkat puluhane sing terakhir dadak kola dia ngucap sapa rajul ngucape bismillahi awwalahu wa akhirahu dadak muni bismillahi awwalahu wa akhirahu setelah melihat seperti itu peristiwa itu fadhuhika maka tersenyum sopan Nabi yo kanjeng Nabi guyu. Wes san top arek iki. Suma qala lalu dawuh sapa kanjeng Nabi, "Mazala syaitanu yakulu ma'ahu." Mazala ora gingsir-gingsir terus menerus senantiasa sapa syaitanu setan. Iku yakulu mangan sapa setan ma'ahu bersama rajul. Mau lho, ndek mau. Setan ku bareng mangan karo itu, selalu melok mangan. Kalau barang iku saya mangan tanpa bismillah iku. Nah falam madzakara. Mongko nalikane menyebut sapa rajul ismallah ing asmane Gusti Allah. Ketika dia membaca bismillah, maka istasqa'a memuntahkan sapa setan, memuntahkan maing makanan fi batnihi yang ada dalam perutnya. Setan langsung blokek wis. Mutah-mutah. Lho ngoten. Dadi nek sampean iku mangan maca bismillah iki membuat kuru karo setan. Setanmu kuru. Gak sido mangan, ben mangan mutah. Sebab nek sampean maca bismillah, setan iki gak kuat mangan, mangan langsung mutah, perute loro, gak kenek nggo mangan. Lho ngoten. Mangan nek maca, nek mangan maca bismillah. Aja nek maca bismillah mangan ora kok ngono. Oleh mangan maca bismillah aja diwalek lawan. Nek maca bismillah mangano, aja ngono. Nek mangan maca bismillah ngono lho ora kena diwalek. Lah niki. Dadi nek wong maca bismillah iki membuat kurus setan. Lah niki. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa an Aisyata sange Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat. Dawuh sapa Sayyidah Aisyah kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yakulu dahar sapa kanjeng Nabi ta'aman ing daharan visit tatin bersama enam orang min ashabihi dari sahabat-sahabate
Kanjeng Nabi pernah dahar bersama 6 orang sahabatnya. Faja'a, lalu tiba datanglah sapa Arabin orang Badui. Fa'akala, lalu makan sapa Badui. Hu ing panganan. Biluk mata ini kelawan 20-an. Fa'kola, mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama ilingo innahu sak temane Arabi iku lau sama lamono maca bismillah sapa Badui lakafa mongko nyukupi apa makanan kum ing siraka bela uta lakafa mongko nyukupi sapa iku mau Arabi kum ing siraka kabeh. Dadi iki salah makanan ing lakafa mongko yektene apa nyukupi apa makanan kum ing siraka kabeh. Jadi makanan walaupun sedikit ketika dimakan banyak apa bersama banyak orang dimakan bersama sak talang tapi talame suwite dimakan wong 5 dimakan wong 6 nu cukup nek wong sing mangan ki mau maca bismillah. Rawahu Tirmidzi wa qala hadithun hasan sahih. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu saking Abu Umamah anna nabiyya sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idza rafa'a nalikane mengangkat sapa Kanjeng Nabi ngangkat ma'idatahu apa jamuan makannya apa rampatan apa tumpengane Kanjeng Nabi qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ghairu makfiyin wala mustaghnan anhu Rabbana nuniku. Alhamdulillah segala puji milik Allah hamdan dengan pujian kathiran yang banyak. Thayyiban kang bagus mubarokan yang diberkahi apa fihi makanan, makanan yang barokah ghairu makfiyan kang ora apa ghairu makfiyin kang ora makfi semaful ghairu makfiyin kang ora dicukupi apa ta'am wala mustaghnan anhu lan ora disumugui apa disumugui ora semoga itu berarti butuh. Wala mustaghnan an ora mustaghna anhu ora dibutuhkan ngonae wala mustaghnan lan ora dibutuhno ora dibutuhno setan maksudnya Rabbana wahai Tuhan kami Rabbana alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ghairu makfiyin wala mustaghnan an anhu Rabbana niki ketika Kanjeng Nabi mengangkat hidangan rawahul bukhari. Wa an Mu'adz sangke Mu'adz bin Anas radhiyallahu anhu qala qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man akala ta'aman man utawi sapa wonge iku akala mangan sapa wong ta'aman ing makanan faqala mongko ngucap sapa man alhamdulillah alladzi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni alhamdulillah utas kabene puji kulillah milik Allah alladzi kang at'ama kang wis paring mangan sapa Allah ni ing ingsun hadza ing ikilah panganan wa razaqani lan paring rezeki sapa Allah ni ing ingsun hi ing ikilah panganan min ghairi haulin saking tanpa anane daya utawa reka daya mini saking ingsun wala kuwat lan ora ana ta anane kekuatan ai minni. Nek ana wong gelem maca ngono nalikane bar mangan alhamdulillah ladzi at'amani hadza wa razaqani hi min ghairi halu la quwwata hufira maka diampuni
lahu baginya apa madosa takut dama kawus disi apa ma bayani ma ming zambihi sangking dosa dosa ini disepura kabe oleh Gusti Allah. Rawah Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala hadithun hasanun. Al-Fatihah.